padha waran dena becik besok menggema baris kang prayitna kula saranta wong Darawati kowe iki arep nganti leren kok krasana kuwi anak mbarep ana ing Widara Kandang duweni kewajiban ngayomi kelawan kowe kan nganti Kakang Kokrasana piye aku lak wis matur kelawan menjenengan dina samangku alun-alun negara Mandura kuwi ana tontonan adon-adon jago dudu jago bobongan ning jago bombongan tegese adon-adon jago menungso aku ngerti rasamu kandhane nek pancen sampean ngerti wong aku ya wis matur kelawan menjenengan kang aku terno ning alun-alun aku terno rono aku kepengin nonton keramiane kutha aku lek cah wedok ikon ngemah wae kon umbah-umbah kon isah-isah kon setlika mendina kok kegiatane ngono kuwi sekali-kali ki aku terno ning kutha men roh kutha iki kaya ngapa ora ning desa wae Widara Kandang wis ora nek owah-owahane panggah ngono ayo to Kang lek sampeyan ora duwe dhuwit mengko aku duwe sangu wong aku ki mau bar ngedol brambange mbok kenek dienggo sangu ning kutha ora yen kowe kok aja ngengkel aku lek wis kandha kalawan kowe to sing ning alun-alun adon-adon jago menungso kae tontonane wong lanang dudu tontonane wong wedok kaya kowe kuwi sing kandha sapa wong tangga-tangga do wedok-wedok budal rono yunem yucah yurah yunah yutun padha nyarter pikep ndelok rono ayo to Kang aku terno aku kira tau lunga saka Widara Kandang kon ngoten nek pisane sampeyan ora gelem ora mesane karo adike wedok lho iki aku mongko ning omah wae suwi-suwi jenuh suwi-suwi waleh lho Kang Nduk kowe ngilu to rupamu ki ayu ngerti ora rupamu kuwi ayu lek widodari wae kalah ayu karo rupamu kowe nganti tekan alun-alun kono narik kawigatene cah lanang-lanang sing ning kono iki ora wurunga kowe engko malah dibergonjak malah diperkosa yo malah rekoso dhewe aku ki wis dewasa aku iso njaga diri aja kuwatir mengko nek sampean gelem ngaterne aku bakal manut lawan panjenenganmu pisan ora sakwise ya ora kula dina samangko kowe ora usah mangkat ora usah lunga saka Widara Kandang kowe mancing masalah ning kono ngono ta nek sampean ra gelem ngeterne aku mangkat dhewe aja ngeyel mbok karo bapak ning sawah aku kon mbuh mawon ngancani kowe malah lunga bene yo ayo ora pengadi ya Jukar andong aku nunut jukar andong Sang Dewi iya Kang Bilung nggih kok saiki nyopir jukar nyopir andong nggih golek profesi liyane ndagel wis ora payu golek gawean liyane sing luwih menjanjikan monggo dukar ngono kuwi regane larang andong ngono iki regane larang urung jarane loro kae kaya yen duwe dhuwit entuk warisane maratuwa oh maratuwa wis edo kula racun maratuwa mati bekasane warisane kula dol kula tukokne kereta sak jarane loro kae nggih lanang apa wedok jaran loro kae wedok sedaya lah lanangane kula ki ambak ngono ya Kang Bilung nggih badhe tindak pundi menapa aku bakal menyang alun-alun Mandura delok adon-adon jago kula muat tiyang alun-alun Mandura Widara Kandang alun-alun PP niku wonten ping 50 mawon oke sing do nonton mriko aku nunut dukarmu pira tukane suket pun to mriku pun manut jenengan ora ndene ngono kowe ngaranana Kang Bilung golek kowe ora ngarani
nek kurang ngono ora apa-apa lek kakean iki pun mriki-mrika 10.000 kok yo larang menung kene kono yo ora adoh ngenyang yo ngenyang pinten apa 7.500 ngono piye nah mboten jalan saiki napa-napa mudak kok iso kene kono 7.500 pun kula paske pira 5.000 niku pun pas ya wis lek 5.000 ora apa-apa. Sik to 5.000 karo 7.5 kendi to. Kula bali ora tau mangan sekolahan. Wis ora apa-apa lek penumpange cantik kaya ngene wis gratis ora apa-apa. Monggo. Iya. Nah, 5 menit pun begini mriko ning mengki. Iya Kang Bilung. Yo digelak yo. Her.